Lek awak dhewek iki kan UKM. Aku dodol dawet sampean bakul cilok. Sampean roh ora. Nek di Indonesia iki 97% tenaga kerja iku diserap karo UKM. Nah, mergo ana corona akhire awan dhewek di omah njur ora iso kerja. Mergo ben koronane ora nyebar ngono. Dari pemerintah dikongkon di omah. Nek wis ngono, aku ora iso mbayangne apa sing bakal kedaden yen ekonomi UKM iki dadine lumpuh-puh. Aku ora iso mbayangke bakal akeh UKM sing ditagih tunggakan cicilan mergo ora iso mbayar. Aku gak iso mbayangke akan ada PHK massal nang karyawan-karyawane. Yo aku gak iso mbayangke bakal akeh wong nganggur njur luwe. Yo berarti rasa dibayangke.